Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'amihi allati la tuhsa. Alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. وأرج به إلى السماوات العلى ليريه من آياته الكبرى فمن الناس من صدق وآمن ومنهم من كذب وعصى فيا سعادة من صدق وآمن ويا شقاوة من كذب وعصى. Salatullahi wa salamuhu ala khairi khalqillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyadih walladhina yakhshawnallah wa yattabi'una al-ulama'a ila yawmiz ziham amma ba'd. Ingkang minulya, renjang-renjang asatidz, boten-boten ustazat nggih. Damel teng mriku piyambak. Nggih. Engko nek ketemune ana-ana jero lak ora dikitobi ketoke kok piye. Boten-boten nggih. Kanca-kanca asatidz, kiai-kiai muda, putra-putra santri, sanawi lan aliyah yang dimuliakan Allah. Kalian keluar rumah sampai di kutsiyah setiap hari iku dosane wis do ilang kabeh. Man kharaja min baitihi liyata'allama ilman ghufira lahu qabla an yakhthuwa, sebelum melangkahkan kaki sudah bersih dari dosa. Ini semua anak-anak saleh, mudah-mudahan bahagia dunia akhirat, amin Allahumma amin. Saya memenuhi permohonan dari panitia Haflah Rajabiyah tahun ini 1443 Hijriah di hari Selasa. Teng undangane tulisane tanggal 28 Sya'ban. 28. Nggih. Sampeyan cek niki saya ketariatan. Harus jadi kurang sesasi aku. Cuma tanggal masih ya, tanggal 1 Maret depannya dino niki. Untuk itu saya hanya singkat dalam memberikan mu'idhah, karena anak-anak santri senang menikmati sholawat dari kakak-kakaknya Al-Mubarak. Yang pertama, alaika bi tariqil huda wa la yadurruka qillatus salikin, iyyaka wa turuqar rada wa la taghtarra bi kathratil halikin. Alaika bi tariqil huda, tetaplah kalian pada jalan petunjuk Allah dan Rasulullah. Wala yadurruka qillatus salikin, jangan takut kalau orang-orang yang melakukan kebaikan kian hari kian sedikit, tapi alhamdulillah kutsiah tambah banyak. Saake-ake anak kutsiah ijil luwe akeh sing bulutuk ndak kono-kono. Iyyaka wa turuqur rada, hindarilah beberapa jalan sesat. Wala taghtarru bikasratil halikin, dan jangan kepincut dengan banyaknya orang-orang yang melakukan suatu penyimpangan. Mungkin anak-anak sanawi durung siap, ya siji loro mungkin ana sing siap, sing kelas 9 sing kelas aliyah wae, ayo kudu pinter. Ini di depan orang banyak, ditunggungi para kiai-kiai tendur panggung. Panggungnya ini baru ya, baru seminggu.
Anyar Grace nih. Ayo anak-anak Alia. Jawab sing apik ya. Alaika fi thoriqil huda. Netepono sira dalan petunjuk Allah dan Rasulullah. Alaika nganggo makna netepono sira berarti ilzam. Ayo dalil. Ate klepek-klepek digugui masdur ya cepet. Wal fi'lu min alaika wa hakadha dunaka ma. Yang satunya iyyaka wa turuqur rada. Iyyaka, jagalah dirimu, hindarkan dirimu menyertai jalan-jalan sesat. Berarti itu kalam tahdzir. Ayo cepat dalil. Iyyaka wasyarra wa nah muhadzirun bimas. Tek kata ya udah goblok-goblok ngono kata. Sing pinter lah jadi tokoh sing hebat ya. Saya ndak panjang-panjang mau itu hasanah. Cuma saya mengenang sekitar di tahun 62. Jadi kalau sekarang berarti sudah 60 tahun ya. Kusiyah niku sak ngertos kula pasti sebelumnya tahun 60 ya sudah seperti ini. Tapi ngertos kula niku kira-kira tahun 62. Niku kusiyah mesti ndamel mauludan, ndamel rojaban. Tapi riyen mau muridnya mbek sithik nek ndamel tenggene Masjid Menara. Jadai niku jenang wadai kloso. Orang ono saiki jenang wadai kloso. Saiki jenang wadai yang jenang wadai kloso. Kloso sing kaya kloso tajuk niku lho. Kloso pandan tau apa. Nah, niku jobone masjid kidule masjid ngarep kusiap pas ana wit delosor jenenge saka gajah. Oke ra ngerti nang saka gajah jenenge. Saya kisah anak kabeh. Lah ternyata anak-anak kusiyah netepi apa yang telah dilakukan oleh pendahulunya. Fatabi'is sholihami man salafa wajanibil bid'atami man khalafa. Ikutilah kebaikan dari pendahulu kamu dan hindarilah penyimpangan syar'i yang dimunculkan oleh orang-orang zaman akhir. Alhamdulillah bagi ini semuanya dari ake khaflah rojabiyah. Yang pertama, meskipun cerita tentang Isra Mi'raj itu penting, tapi ada yang lebih aham, ada yang lebih penting adalah anak-anak santriku, umpung isih bocah ya, kulinakno bendino ring masjid ya nang ya. Alhamdulillah ring masjid atau musola berjamaah. Paling ndak ping telu ya. Mergo nek zuhur sing kusiyah jamaah teng kusiyah, mangke asar mungkin ada kegiatan yang lain ya, paling maghrib, isya, subuh nek wis tangi. Nah, nek durung ya anggar maghrib, isya, nek saged nggih ping gangsal, nek mboten saged ping sekawan, nek mboten saged ping tiga, nek ora ya ping loro, nek pol-pole maghrib-maghrib tok lah timbang ora kabeh. Ya, cah Aliyah pasti tahu makhotnya. Malayudrokulluhu layudsrokulluh. Sesuatu kebaikan jika belum bisa diraih semua, jangan tidak sama sekali. Wes mahrib-mahrib tok lah, enggak sesela nimbal. Ya. Kalau anak-anak sanawi mungkin tiada rotan. Terus ya. Akar pun boleh aja. Ayo sini-sini lah enggak sesela. Sesela tambah. Nek santri-santri niki sedaya santri kula niki murid sing tasih nyantri utawi guru-guru niki nggih murid kula padha mawon lho. Nggih. Guru kutsiah niku kira-kira 98% murid kula sedaya. Kecuali sing sepuh-sepuh Yidardi mboten murid kula tapi adik kelas kula. Yidardi iki ndek enem juara lomba pidato. Pergoreng menang nilih klambi kula.
Jeleng iki. Ndak ndak pekan majaris tak silai klambi arep menang. Ya, yo yo pokoke muga hebate Mbah Jardi ora muga klambine. Nah, kalian niki Al-Mukarram Pak Joko, kalian Al-Mukarram Pak Haji Supri, Al-Mukarram Pak Haji Amin Wildan, ikan guru-guru umum ikan alhamdulillah matur nuwun sangat purun derek membantu mencerdaskan anak-anak di Kusia. Tapi nek sanesipun ketinggalipun 98% murid kula sedaya. Mula nggih iki rada pantes umur tak kandhani. Sing kula kandhani mboten santri cilik-cilik, sak guru-gurune kudu sregep ring masjid. Ngeten nggih Pak Guru nggih? Sregep ring masjid. Aja nganti dadi guru kutsiah keset jamaah ring masjid. Nek wis tak kandhani dadi guru kutsiah kok ijek keset ring sigit, silahkan mengundurkan diri, saya ndak kehilangan. Ngisin-ngisini guru kutsiah kok ora gelem jamaah ring masjid sak TU-TU-ne. Sak pengurusé. Sak pengurusé. Nek ana pengurus kutsiah kok keset ring sigit, silahkan mundur. Ben kutsiah diurusi wong-wong sing sregep ring sigit. Kenapa? Mbah Asnawi niku sing ndamel kutsiah, ahli jamaah. Untung di kutsiah masih ada Pak Aziz, ada Ustadz Durrahman, lima waktu ini. Lah ngoten kabeh lah. Tenan. Mbah Asnawi niku ngendikane Bapak kula Mbah Ma'ruf Sepuh. Daleme kan pundi niku? Benden. Ngimami subuh teng Masjid Menara. Nek mangkat mlaku metu aliyah kutsiah diderekke santri kalih. Terus ngidul tekan Sanawi mriki, ngidul tekan MI, ngidul sithik tekan Kauman pun dugira. Lho niku nek lewat ndak latare wong niku pendunge disogok lawang dok-dok ayo dotangi dong ibadah. Pitik wis tangi sing duru pitik durung tangi. Mbah Asnawi hebat, ayo dotangi. Pitik wis dotangi kok menusa durung tangi. Suwere gepe jamaah por. Mangke nek mun bakdo qobliyah subuh rakaatul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. Lakoni rong rakaat. Rakaatul fajri niku tulisane aja rok kaf ain tak bundel keliru. Rok kaf ain tak alif ngadeg. Menteri santri nek sak rakaat rakaah, nek rong rakaat rakaatani ditemplekno ring al-fajri dadi rakaatul fajri. Senajan wacanane pendek tulisane tetep nganggo alif congat-congat. Nune ilang, ayo dalil. Nunan talil i'raba autan. Nek matan karo do hafal. Isin mau tak goblok-gobloknya malah hafal. Ketemunya juga pengen hafal ketemunya ya. Lah ngono ketok pinter. Ya. Ngelakoni rong rakaat qoblas subuh niku khairun minat dunya wa ma fiha. Ngoten niku Mbak Asnawi mbuh dina ngoten. Nek empun ba'da rakaatil fajri, mos ya hayyu ya qayyum ping sekawan dosa, ora terus komat. Nek menara sakniki terus komat nggih nang dhuwur nggih. Mboten komat. Gejojor ngalor ngidul, ambek miring madhep kiblat, peragaan nang jero kuburan ta ora? Ngoten. Nah niki langka niki termasuk ihya ussunnah sing kados ngoten niku meh meh langka. Meh langka. Teng masjid kula nggih mboten wonten. Nah, kula nek nglakoni teng griya rek. Gua kula qobliyah fajr, qobliyah subuh teng griya, lha gejojor ngalor ngidul teng masjid mboten wonten. Niku nate wonten tiyang Demak tenggen kula tiyang kalih lapor. Di Halim kumpulkan niku wonten jamaah do ngagem serban jubah, ngagem rida. Niku nek bakda qobliyah subuh do gejojor kaya pindang ngono. Dimboi kaya pindang tak seneni mas nek ngejojor tok lah nek mbebe kaya pindang ku aja ya goblok ya tak seneni wong mbok anggap kaya pindang iku jenenge nguri-nguri sunah nabi kira tau maca i'anah ra ngaji tah ngaji ya ngoten wis buka ndok i'anah kok ngerti carane dadi sirah ndok lor sikil ndok kidul miring madhep kiblat embek duwe ngeten
Allahumma ya Rabbi Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa hamalatil arsh, ajirni min adzabin nar. Kula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah, pangerane malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, sedaya malaikat hamalatil arsh, kula nyuwun wilujeng saking neraka. Dung teruse ngeten, al-maut, al-maut, al-maut. Maknane gampang, raurung, raurung, bener. Maknane ku raurung. Allahumma kama hakamta alayya bil maut, as'aluka an takfiyani syarra sakaratil maut. Jenengan niku mesthekake kula niku pejah sak wayah-wayah nyuwun kawilujengan menghadapi sakaratil. Lho ngono-ngono niku cah santri kudu ngerti nang. Ora dilakoni ya blas. Ya. Ya, sing cah Alia silakan nanti buka di anah make kecekel mahfadhe. Ya. Untuk itu semua santri kusia tek sing ijin nyantri, tek sing jadi guru, sedaya murid kula wajib sregep ring masjid. Senajan pisan lah mahrib-mahrib tok ya lah. Kaya cah cilik engko sesek lan nambung isa. Muga niki ndungake fata bi isholihamiman salafa. Luweh-luweh para habaib. Para habaib kudu rajin teng masjid. Nek ora didukani mbae. Mbae ngendika? Man sami'an nida'a wa lam ya'til masjida faqad asallaha wa rasulah. Sapa sing krungu adzan kok jegidek ora gelem mangkat ning masjid, nek dosa ning Gusti Allah, dosa Rasulullah. Ya, sak putu-putune aja ngisin-ngisine. Mbah Halim kok ngobrol-ngobrol habaib? Iya to, iku kelakonane bae kok, sing ngakon bae. Sing ngakon bae. Sing dikon ora umate tok, luwe-luwe putune. Aja dek keset ibadah ning masjid. Pun setunggal niku. Nomor kalih kudu sregep sinau diawali nek nok nggon kelas rajin mirengke pak guru, aja tinggal ngantuk. Ngantuk ora pinter-pinter, ngaji ngantuk ora hasil maring ilmu, tiwas kesel ado-ado ora ketem sing tenenan. Terus nyatet, mencatat itu awal dari sebuah kesempurnaan. Catatane sing akeh nek model Mbah Halim nek nyatet ana panah rene iki mlakune mrene. Jadi jelas semua. Ayo Cah Alia coba, mana dalilnya kalau belajar wajib nyatet cepet. Malah kemplu-kemplua. Al-ilmu saidun wal kitabatu koi qayyid suyutaka bil khibalil wa minal hamakati anta sita ghaza wa tafukkaha bainal khalaiki talika. Al ilmu utawi ngelmu iku soidun kaya angele menangkap hewan liar. Ayo sing delenan balaghah iki jengene ana tasbih baligh. Woi, kok takon Mas Hasan iki kok cekelane kok ya. Sing di wong iki lho sing bar ngombe mau lho. Ya. Jengene tasbih baligh mergo ora nutur adat tasbih lan ora nutur wajah. Ngono-ngono iku cah santri kudu ngerti. Mendapatkan sebuah ilmu itu sesulit menangkap hewan liar. Wal kitabatu qaiduhu, untuk itu catatan sebagai ikatannya. Qayyid suyudaka bil khibalil wasiqah, catatlah semua ilmu kamu dengan tulisan yang bagus. Tuku polpen sing rego larang ben ora mocat macet. Aku ku nglirik santri-santri apa maknane macet, gesek-gesek lah ribute. Sing larang sithik ben ora mocat-macet. Wa minal hamaqati, lan iku setengah saking langkah yang salah, langkah bodoh. Antasida utawi oleh telah menangkap kamu ghozalatan ing hewan liar atau kijang. Wa tafukkaha bainal khalaiqah, dan di tengah-tengah masyarakat hewan itu lepas karena tidak diikat. Itu artinya
Jadi anak kusiah pandai-pandai mencatat terus dibaca minas sutur ilas sudur. Waca ndung sembarang apal ya. Kersane ngeten, nek ora mbok catet kowe dipandang masyarakat ku jebolan kusiah kelas telu aliyah tekan omah ra iso apa-apa. Piye, dak dicatetane ilang kabeh. Iku jenenge bungen tuwa, mlebu tengen metu. Catet biyen Mbah Halim ring marai piye, Pak Dur ring marai piye, ana catetane ana rumuse kabeh. Semua catatan dari Pak Guru yang IPA dari Pak Joko dan sebagainya terus dicatet kabeh. Kesane wonten manfaatnya. Nggih, nomor 1 sergap ring masjid, nomor 2 sergap sinau. Mbah Halim kok ngobyak-ngobyak santri ini karo gurune ring masjid. Lah aku dhewe ahli sigit re. Wong kula niki imam masjid, nek ora tau obyak-obyak makke ya do keset kabeh. Sak pengurusé ora gurune tok. Pak pengurusé wajib sergap masjid. Wa innaka idzma ta'tima anta amiru bihitul fiman iyyahu ta'muru atiya. Ayo caliah paham ta ora? Lho, mosok dak ono idzma. Idzma iku lak cekel nanggone 700 kono. Wazim bi'in waman wama yen mata ayana aina idma wa khaythuma anna wa harfun kecekel cekat burine tok eh ka in wa faqil atawatis fa innaka idma ta'tima anta amirun tenan kueku nek iso nglakoni apa sing mbok perintahno ring wong liya kaya niki kula perintah ngelingke bocah-bocah sak gurune tak lengno supaya sregep ring masjid jamaah. Idma takti sak mongso-mongso iso nglakoni sira ma ing sesuatu perkara anta kang utahi sira iku amiron perintah bi ing ma apa-apa yang kamu perintahno tapi kowe dhewe iso nglakoni. Aku iso nglakoni nang tenan. Bendina aku imam subuh re. Tulfi mongko bakal nemu sapa sira man ing wong iya tak muru kang merintah sapa sira iya ing mau man mbok temu. Mbok temu atian ing gelem lakoni. Kowe iku merintah-merintah keapian, nek kowe dhewe iso nglakoni sing mbok kandhani mesti gelem nurut. Seperti jeng Nabi ku nek merintah-merintah, Kanjeng Nabi ngendikan ana ma amartukum bi syai'in illa wa ana awwalu fa'ilin bih. Ma amartukum bi syai'in illa wa ana awwalu fa'ilin bihi. Saya tidak merintah kalian semua kecuali saya sendiri yang melakukan. Jadi jeng Nabi ku nek merintah-merintah ape dhewe dhewe nglakoni dhisik ben ora OOTN-an. Ora omong-omong. Tenan tak obyak-obyak tenan. Guru kusyah kudu sregep ring masjid. Nek ora silakan mundur apa-apa aku ora kelangan. Tak luru guru sing do sregep ring sikit sak pengurusé nisan. Kok Mbak Aslami ku ninggali kusyah ben supaya iso mutabaah. Ojo ming peteta-petete ra tau ring masjid nggo apa uripe. Mohon sing nomor 3, nek niki kangge santri-santri niki nggih. Kudu birrul walidain. No omah sing sregep. Aja ming dolanan HP tok. Ning sekolahan sregep sinau, no omah sregep temandang omah, ya nyapu, ya ngepel, tak kandhani cah. Mbah Halim kan 70 tahun ijih ngepel, ijih asah-asah, isih nyapu. Tau sore-sore wonten ibu muslimat saking burian kalih. Pas lawang pawon tak buka, kula kluthak-kluthik. Iye badhe sewu. Oh nggih monggo Bu Pina. Jenengan niku lha apa iki? Lho kula nggih asah-asah. Lho Pak Yai ya asah-asah. Jeneng Nabi asah-asah meneh Pak Yai asah-asah. Wa yasiru fi khidmati ahlihi bi siratin. Nggih ta mboten? Jeneng Nabi temandang ngrumati yo. Lah makene ibuke kabeh rasa bunyai lah. Bunyai wong sing masak, mentah dadi mateng, kula sing maem. Mosok sing masak ibunyai, sing asah-asah bunyai. Lah sak akeh gentenan ra sing masak ibu, sing asah-asah.
Pak Yai rasa asa. Alah kok aneh sih buku iku. Watake bojone dak tau asa menapa watake. Jadilah wong sing sregep ya. Nek kowe iku bekti wong tuwa, dadine wong mulya. Contoh rungono ya, Calia, awas. Siap dalu ya nang ya. Anta salihun intuti walidaika. Anta utawi sirona iku salihun anak saleh. Intuti lamun gelem nurut sira walidaika ing wong tuamu iku ana insartiyah ora ana jawabe. Ayo luru jawabe. Anta salihun intuti walidaika. Maksude intuti walidaika fa anta salihun. Kata depan sudah menjadi jawab. Ayo dalil. Wala kelepek nah. Iku semeh bar sekolah kok jare patah iso. Ayo 700. Wasyartu yuhani an jawa. Iso ketemu ne. Wal aksu kat yakti. Langono rada pinter sithik. Sini-sini didelok Pak Joko ra iso. Ya. Kusiah kudu santri sing hebat-hebat ya. Nah, menawi dosami gatekno belajare ndok omah ndok birrul walidain dadi wong mulya donya akhirat. Muga-muga besok rezekine lancar, syukur-syukur untuk bojo ayu. Wah, iku amine rek bantere neni. Ya. Tenan, wong nek wak pinter ora usah luru bojo, ditawani. Buktine Mbah Halim ra luru bojo ditawani kok nggih. Nggih. Kula niku dipek mantu mudir am itu ora usah luru aku ditawani kok nggih. Padahal kayak ngerti ya, bojoku niku termasuk ayu-ayune wong sak kamar nang. Ayu-ayune wong sak. Nek ring kliwon kalah datur kalah karo dol gethuk ya lah, ning pokoke ndok omah paling ayu dhewe. Nah, yang terakhir. Kenapa sampai terjadi Mi'raj? Bahwa Isra Mi'raj ini untuk mengukur, nguri-nguri keimanan kita pada qudratillah dan sidqin nabi. Kita uri-uri ngiyakinake ngimanake nek Gusti Allah iku zat sing kuwasa damel sumoka kafes lan ngimanake nek jeneng nabi niku sidik muhal kidzib. Pramila faminhum man saddaqa wa amana. Nggih kula jenengan niki, tapi waminhum man kadzdzaba wa asa. Nah, angen-angen mawon. Kula nate maca kitab Mufakhoroh. Mufakhoroh antara langit karo bumi do unggul-unggulan. Nyek-nyekan. Mi bumi kowe ku mulya aku. Ha buktine, akeh ndok ngisor aku ndok dhuwur iku. Mulyo ndi sono dhuwur karo ngisor ngene ku wah kemakine langite kemaki rumoso oleh mulyo gone nok dhuwur bumine ya moh kalah ora iso tetep mulya aku sing mbok dono apa nem aku duwe gunung pirang-pirang aku duwe segara kowe mulo duwe wah langite ya pinter lah tapi aku kan duwe srengenge iso nggih padange ngalam dunya iso nggih ndi rembulan kowe mosok ndi srengenge di rembulan, wah kalah nih. Bumi ini ya pinter, tapi aku kan iso makani wong sak jagat kerat. Bumi ku iso nukono pari, dadi beras, gandum, jagung, telo, sak warnane buah-buahan, sak warnane napa malih sayur-sayuran. Kowe iso iso ngono. Langit ya ndake. Aku iso nukono tetukulan ku ora tak udani mosok iso iso tukul ngono iku. Udan gune sapa ngono iku. Dak kok dhuwur. Wah, padha ra gelem kalah. Ya jatah ora udan 7 taun sing ape tukul piye kowe. Sidane pol-pole menang bumi. Sedukno kabeh sing mbok anggap hebat. Mulya-mulyane kabeh makhluk Allah iku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi nok ndi gone nok bumi pondok langit ya klesek deh kalah ra gone jeng nabi niku ndok Mekah jasate wonten Madinah cul kowe kalah ta ora la dong fabakatis samau langite nangis ya Allah Gusti kula kalah
pilih bumi ternyata luwih mulya mergo ndok kono ana mulya-mulyane makhluk jeneng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nyuwun, kula kepengin diedak-edak Nabi Muhammad. Lah kalau di mikrajna ora, di mikrajna. Ngono iku nek akale buntu. Ora ngandel lah. Kadzdzaba wa asa, mendustakan dan menentang. Kok iso munggah mun mbok siap siji. Ditakoni sing jaga lawang Nabi Adam, man anta ana Jibril wa man ma'aka hadza Muhammad Rasulullah. Hal umira bihi, ada perintah untuk menembus langit? Ada. Memang atas permintaan langit supaya diedai mulia mulai makhluk dibuka. Kepethuk Nabi Adam, langit nomor loro, kepethuk Nabi Yahya karo Nabi Isa, langit sabtelu kepethuk Nabi Yusuf, langit sabapat kepethuk Nabi Idris, nomor sab lima kepethuk Nabi Harun, nomor sab enam kepethuk Nabi Mu, nomor pitu kepethuk Nabi Ib. Makhluk itu radu Alfiah, ono Alfiah ya. Iku tu, kita mau jalalen ra, ya. Nagane surat Isra, Subhanalladzi asra bi'am. Engko luru kono waca dhewe kuwi andika-andika, mustalate maca kita apa ora iso. Nah, iku sing paling apian Nabi Ibrahim matur dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jeng Nabi, sampeyan iki ndok langit sapitu, mbok bilih mangke diandapke malih 6, 5, 4, 3, 2, 1 tekan Al Masjidil Aqsa dikondurke rengene daleme Umi Hani nak Mekah. Tolong akri minnis salama li ummatika, akri minnis salama li ummatika, tolong sampaikan salam dari saya untuk semua umat kamu termasuk yang di Qudsiyah. Berarti kula jenengan sedaya niki didongakno selamat donya akhirat dening Nabi Ibrahim. Kanjeng Nabi marai kula jenengan, bocah-bocah nek salat pripun? Kama sallaita ala sayyidina, kama barokta ala sayyidina. Ora ana wong salat kok kama sallaita ala Musa wa Harun, ora ana. Api-api anaten ra, jenenge imbang. Ya. Kondung terus pesen ngene, wa ahbirhum annal jannata thayyibatu turbati. Wa ahbirhum. Lan tolong dikabari umat panjenengan, kabari annal jannata ing sak temene swarga iku thayyibatu turbati, iku indah tanahnya. Tanah surga itu tanah yang paling indah, seindah-indahnya tanah Qudsiyah dan seindah-indahnya tanah yang menjadi rumah tinggal kita sehari-hari, jauh lebih indah tanah sur. Biar yang macam mau jah, wa ahbirhum annal jannata thayyibatu turbati, annal jannata thayyibatu turbati. Nih, gampang kan itu? Ayo, jah Qudsiyah wani maca piye? Paling gampang diwakofno annal jannata thayyibatu turbah, iku kebanyakan mubalek ngono iku ya. Kun aliman au muta'alliman au muslimin au muhibban wala takun khamisan fatahlik, lo wakof fatahlik ta fatahlika, tak tegur kok meneh tak waca wakof re ndake ra de. Ayo thayyibatu turbati wani maca piye kowe le santri-santri? Thayyibatu turbata. Tampil beda ya. Masa ana mudhofile kok nasab. Thayyibatu turbatu. Aja wedi kowe. Ayo cah sanawi wis tekan tek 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 wis tekan sifat musabbah ta dereng. Faile sifat musabbah iku apik diwaca jer, tapi kena rafa, kena nasab. Ayo dalil tri. Farfa biha. Lah temandek lah, budu-budu ah. Farfa biha wansib wajur roma al waduna al mashuba al wamat
Oh iso ngono nyatane rebi hamudafan almu tajrur biha ma'al. Ngono rada pinter sithik. Sing sanami katanya kok durung patek apal. Apale ngene wae. Farfa biha wansi bajur roma'al waduna al-maksuba'al ora apal. Tenanan ben pinter temenan kowe nggih. Wong mbek sewe kok tenanan ben alim temenan. Wis niki wayahe bocah-bocah apa menikmati selawatan nggih. Mboten mawon ora usah akeh-akeh sing penting do sregep ring masjid, birrul walidain, sregep sinau cahya. Wis muga-muga do manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi la yanamu wa la yamut. Subhanaka la nuhsi sana'an 'alaika kama asnata 'ala nafsik. فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا ولحقه أداء ولكل داء دواء ولكل إلة شفاء وتمنوا عنا كل فتنة ومهنة وبلاء وتمنوا عنا كل فتنة ومهنة وبلاء. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى محمد صلاة ذهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد. اللهم إنا نسألك يا الله يا أرحم الراحمين يا مولي النعم يا رحم الأمم أنت المعبود وأنت المقصود أنت الحد الصمد أنت الذي إذا استعين أعان وإذا سئل أعطى. نسألك بحق نبينا محمد أن تجعل هذه المدرسة قدسية وسائر المدارس النهضية آمنة رخية مطمئنة تجري فيها أحكامك وسنة رسولك يا حي يا قيوم يا إلهنا يا كل شيء. ربي اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا وتقبل دعاء وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Aja nganti keset ring mes. Pohon-pohon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.